dirungokke iki dirungokke. Nggih. Pas. Nyem ora eng terus. Iya, nek omongan rasa nyamplok kipas. Ben nang kene ya ora murup. Lah iki kaya nang kene bentek. Kita anteni 5 menit ora murup engko bar kelkar tak go mulih pokoke. Iki si Nggih, lerek sebelahipun. sebelahipun. Nggih. Mbak sinten naminipun, Mbak? Nggih nderek tepang Pak Gareng. Nggih. Dalem Ariyanti. Ariyanti saking Salatiga. Weh entuk 7 omahe. Kok pitu? Salah 3 iki. Salah 3 kok salah 3. Lah ya salah 3 lak entuk 7. Solo. Oh, salah 3. Nggih. Lajeng saged parian siap nggih. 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 Sampun. Nggih, yuk mun Pun dereng. Nggih. Selendang sutrong gawe gendong beras. Para kesendang rejo Nggih. tansah bagas waras. Amin. Pinter-pinter nggih sindene nggih. Pak Degareng. Ya aja dilem pinter. Lumayan kowe yang dilem pinter ndak ora gelem sinau meneh. Lumayan gen sinau meneh. mandan-mandan. Mandan-mandan. Nggih. Lerek sebelahipun. Nah, kali ditepangan rumiyin kepareng asma sinten, Mbak? Sugeng dalu Pak Degareng. Sugeng dalu Mbak Yu nami. Kula Risa Ristina. Nun Risa Ristina. Rizka. Risa. Padha. Padha napa? Aku nek aku budek. Yen Risa dadi Rizka ki lumrah yen Risa dadi Rinso lagi mbok seneni. Lah yen kan padha elek ra krungu. Wong ya Risa. Nggih. Saking pundi Mbak Yu? Saking Getasan. Oh Getasan. Waduh iki akeh saka kidulan iki. Leres. J. Parian nggih Mbak Yu. Nggih. Menyangkali. Nyangkali. Golek watu. Mugi warga mriki Nggih. manggih rahayu. Allahumma amin. Aja ngono. Ayo. Jejernya. Sebelahnya. Wising dalu Pak De. Ya gendalu. Sehat selalu nggih Pak De. Amin. Iki lho iki wong Kok mau disapa Pak D terus ya aku sak meneh gedene ra ketok. Aja kok jenengan to, Mbak. Wong gak kula wae ora disapa kok. Iki Halo Pak Dalang itu konten lho, wow pas ganti mau. Pak Dalang ayo geser. Iya. Nggih neng Purworejo. wayangane ning Ungaran ning Purworejo. Nampu parian nggih Pak. Oh lah. Purworejo. Tuku Roti. Mugi warga sendang rejo kata rezeki. Amin. Ayo niki. Ingkang pungkasan Mbak iki. perkenalan dulu. Ya selamat malam. Selamat malam. Selamat malam Pak Degareng. Mbak Iya Tati. cantik. Nah, ngomong kuwi lho disapa kabeh. Mananya sapo? Namanya Retno Dewi Setiawati. Coba. Sapa meneh? Retno Dewi Setiawati. Retno Dewi Setiawati. Nggih. Yo, bocah ngendi kowe? Plumbon Suro Kabupaten Semarang. Pak Yadi, kenal Pak Yadi? Anaknya. Oh, kowe anake Pak Yadi to? Iya. Dia kamu Sapa? Sia-sia teko mlidi. bulan undang-undangane Han. Yadi to. Kaya ora penak. Apa ya du aku mbok seneni wong di kok. Bapak sehat ya, Dok? Alhamdulillah Isi sehat. sekolah to kowe mesti sih. Iya. Neng di. Diisi Surakarta. Diisi sapa? Institut Seni Indonesia Wah. Surakarta. Tak kira wis diisi. Arep ngisi ta? Hah? Arep ngisi. Aku lino Ngisi apa? jeding. Nggih, anu parian ya sayang. Nggih. Nah ya. Tuku meja karo tuku paku. Mugi warga Sendang Rejo semakin maju. Amin. Wes. Ayo kowe. Kowe wong was wis.